Pirsapating sun dumiling hangulati puspita medhemindah kang warni Nuwun sewu Kyai Semar. Tanpa kula matur mestinipun jengandika sampun pana lan pirsa ning gandeng dika andangu mila kula tak nderek matur. Sak ngertos kula dalang menika tiyang ingkang pedamelanipun nyolahaken wayang rinengga endahing catur suluk lan lampahing gending ingkang angrengga endahe lakon utawi crita. Lajeng intinipun pagelaran wayang sedalu natas menika menapa Ki Dalang? Intinipun wayang menika lak nggih lakon. Dene sari-sarining lakon menika bab wewarah ingkang becik, piwulang ingkang luhur. Lajeng wewarah lan piwulang ingkang dipun ucapaken dalang menika nalika dalang mayang niku kangge sinten? Sepisan kangge nuturi dumateng dalangipun piyambak, angka kalih kangge ngemutaken para-para ingkang sami mirsani wayang. Lah, lajeng kenging menapa kok piwulang kala wau sepisanan kangge nuturi dalangipun piyambak? Awit para dalang kalebet kula piyambak. Para dalang kalebet kula piyambak menika taksih kathah salahipun lan kathah dosanipun. Mila saderengipun ngemutaken dumateng tiyang sanes ingkang sepisan kangge ngemutaken dumateng dalangipun piyambak. Menawi pancen dalang niku taksih ngrumangsani dereng bener tumindake kok ndadak ngelekke wong liya wonten ing pagelaran kala wau. Dalang menika ugi menungsa limprah ingkang mesti kemawon taksih kadunungan dosa ina lan salah. Dene bab pituturing dalang menika sipatipun lak ajak-ajak. Mongko ngajak dumateng kesaenan menika lak dipun perintahaken dening agami. Lah, lajeng menawi wonten dalang ingkang pakliranipun namung gelar panglipur, lelucon lan waranggananipun sami jingklak-jingklak, isine piwulang kothong plompong, tata kramane dipun tinggalaken niku dalang sing pripun Ki Dalang? Kunjing langit klap-klap katon larake sanging awet ingkang namung gelar hiburan, lelucon lan waranggana utawi sindhanipun waranggananipun sami ting pleding ngoten pripun ngoten nika. Isine piwulang malah kothong plompong, tata kramane ditinggal nika dalang sing pripun? Aduh Kyai Semar. Dangu-dangu kula tik gugup gagap guragapan anggen kula badhe caos wangsulan. Namung mekaten nggih Kyai.
dalang menika menggahing petang kula dipun perang dados 3. 3 niku napa kemawon? Ingkang sepisan nenggih dalang pangreksa, angka 2 dalang pangrembaka, dene ingkang angka 3 dalang pangupa buga. Lajeng werdinipun kados pundi? Dalang pangreksa menika dalang ingkang ngugemi dumateng pakeming wayang tanpa metang menika mangke pedalanganipun payu menapa mboten niku dalang pangreksa. Angka 2 dalang pangrembaka tegesipun dalang ingkang ngembangaken wayang jumbuh kalian jaman kangge asung panglipur mawi pinimbuhan lelucon lan lelagon ingkang dipun garap nanging bab piwucal luhur tetep dados intine wayang. Dene angka 3 nenggih dalang pangupa buga, watonipun payu, watonipun pajeng lan saged nguripi kangge dalang lan pangombyongipun. Lah menapa dalang pangupa buga menika mung pengin golek payu lan dalang pangupa boga niku dianggep kleru, mboten wonten ingkang nyalahaken. Mboten wonten ingkang nyalahaken. Karana mboten wonten wates ingkang gumathok tumrap pranatan lan tata kramaning dalang. Dados gumantung raosipun piyambak-piyambak mongko rasa menika benten-benten. Dados cakriking dalang ingkang maneka warni menika prasasat kados kembang setaman, borong anggenipun methik, borong anggenipun milih lan ingkang dipun tanggap ingkang pundi menika purba wasisanipun para kawula ingkang sami nanggap wayang. Lah lajeng adeking Ki Dalang Sabda Kesawa menika dados dalang menapa? Sampeyan klebu dalang pangreksa, pangrembaka napa dalang pangupa boga? Ingkang wenang nemtokaken menika sanes kula, nanging ingkang biji menika ingkang sami mirsani. Karana kula dados dalang menika tujuan kula sak saged-saged dados dalang pangreksa, pangrembaka nanging ugi dados dalang pangupa boga. Lho, king menapa jengandika tek ugi dados dalang pangupa boga? Kula dados dalang menika anggadhahi tanggel jawab ngopeni keluarga lan kanca rowang kula ingkang cacahipun sak bergodo. Lah lajeng upaminipun kula nanggap jenengan kira-kira biayanipun pinten? Nyuwun pangapunten Kiai Semar. Menawi bab Prabiya kula mboten wani matur. Kula nderek kemawon dumateng Kiai Semar wakton wekdalipun longgar kula mesti bidal. Lho, ngapunten. Jenengan niku dalang lengendika nuwun sewu ampun mencla-mencli. Jare jenengan dados dalang ugi pados pangupa boga tegese golek pangan. Bareng kula takon bab Prabiya tek jenengan malah muntir niku pripun? Nyuwun pangapunten. Nadyan kula ugi pados sandang tedha nanging kula mboten nate matur bab jumlah probiyanipun pinten. Kula namung manut kalian ingkang nanggap awit kula anggadhahi paugeran kula nyambut damel menika kula niati ngibadah ewa semanten rejeki menika jatah sekedhik kathah badhe dados rana bebungah lan babar barokah. Sipate para